Bantul. Bantul. Bantul kali Bantul. Jogja. Cikalan bio? Nggih. Oh, nggih. Oh lho Mbah. Ah, iki. Tinggal ngajumu. Ini ngasta napa? Rabu lho, Oh, Mbak. Rabu. Iya duket lho Mak, ngalor ngidul mengkuri jeri-jeri tangan iki. Ora apa-apa ning kore tuwa sehat ki seneng. Regetek. Digedet. Nek sareng nggon kula ondol. Ondol. Saking singkong lho niku. Nggih, sami. Ngaduk lho tulisane Wasono. Apa mangken iki kula panggih bapak jenengan? Bapake akeh nang sawah niku ya njur mulai. Panggih berarti nembe mangken iki lho. Aduh Mbah, dadak digaweni wedang jenengan iki. Ning mriki mboten iso tuku teh namanya jarang. Ah, maniku sing sehat. Nggih, Mbah, matur. Iki Mas, Nggih, nggih, nggih. Apa griya? Seratan nek ndekmu nek ndekmu dudu ndekku ampun ngame-ame barang yang liyan sing Nggih, mboten nggih. bener. Nggih, laras. Nggih napa mboten? Nggih, nggih. Pun sewu. Nih, tak terasan nggih, Mbah. Nggih nggih matur nuwun. Matur nuwun sangat lho. Jangun ten iku dadine. Derek, jalan-jalan kali ngambil video. Bapak nggih. Kula, Nggih. kula anu, Cikalan mriku. nggih. Oh. Ah. Niki wae kok enjang-enjang. Sengaja. Sengaja pengen gawe video teng desa-desa ngenten iki. Oh, ngaten. Nggih. Pak sinten nun sewu? Kula Sukardi. Pak Sukardi. Nun sewu nggih, Pak nggih. Monggo. Niki tak video nggih daleme. Monggo. Awon. Mboten napa-napa. Seneng kula. Resik. Anu jojoran. Jojoran. Nggih. Desane Triwidadi. Nggih. Pajangane. Nggih. Bantul. Bantul. Bantul kali Bantul. Jogja. Bantul, Bantul, Bandung, Bogor. Nganggo M nek wong mriki. Ini dadine bendinten mawon. Terus jenengan. Mboten kula nek gelem mawon. Oh, nek gelem. Tesih kula rawat sepriki. Kait jenengan nem? Enggak, kula tesih lari mon kula nonton kok. Oke to. Tesih nggih. Mosok Sekawan 6 4 8.
Abot, Mbah. Boten namung medune niku rak boten sampun matur nuwun Mas. Niki saken ndak pundi? Jalan-jalan, Mbah. Oh monggo legae pundi Mas? Kula Cikalan. Cikalan beliau? Nggih. Oh nggih. Oh, lho, Mbah. Ah, iki. Tinggal ngaku Ini ngaston apa? Rabu lho, Mbak. Oh, Rabu. Alon-alon, Mbah. Namung nggih kegiatan ten saben. Ini badhe ngrabuk berarti. Nggih mangke badhe nanem jagung nggih uruk ngoten. Oh, Pripun? tepi. Saanu kilen andeng dam sing kilen niku. Oh, wonten dam to teng mriki. Wonten nembe tindakan iki to jenengan. Nembe nate mriki kula. Oh inggih inggih. Caket ning nembe ngertos nek. Dalem? Wong caket kan jane mboten patiya tebih. Inggih inggih. Nggih monggo Mas monggo. Nggih, Mas. nggih, ndereke, Mbah. Dalamnya berarti ngandape Pak Mbah Sukardi. Niku griya kula. Niki lare mriki niki lho Mas. Nggih, ngandape Mbah Sukardi. Nggih nggih. Aku lo mandap teng anu, Mbah Sukardi wau. Oh ngaten kenal kali Pak Kardi. Nembe mawon. Oh, nggih, nggih. Kendaraane wonten niku. Nggih. Oh, kula kilane niki lho, Mas. Oh, kilen yang sing ngandhape niku Nggih, omah biru niku nggih. nggih. Oh. Lan Nggih, mriki niki ya Nggih. mriki niki. nggih, nggih, Mbah. Ah, niki nggih kegiatan. Nggih. Kantenan anak niku sakniki Pun mentas doyo. sampun nek kan macul do mboten purun. Nggih. Nggih, Ya nggih. sami gridik sedaya, Mas. Oh, nggih. Nek gridik mongko do tebih-tebih wonten sing cerak ningipun kula kaya gubuk ya, Mbak. Mas. Oh. Kantun kula kalih mbokne. Oh, nggih to. Nggih, nggih. Nah niki mbokne teng pasar dadi griya nggih. Pekan pundi? Pasar Dimoro niku lho, Mas. Triwidati mriki. Nggih. Oh. Iki wonten pasar iki niki. Nggih, nggih, nggih. Pas pasaranipun wage legi niki rak wage. Oh, saniki wage no. Niki wage. Oh, ngaten. Niki. Nggih, ndereke, Mbah. Nggih, monggo. Ngantos monggo. santos. Niki badhe ngoten apa Nggih, iki jalan-jalan dugi mangke dugi pundi? jalanipun ngoten? Nggih, mangke mandhap terus minggah meleh. Oh, ngoten. Nggih. Nggih, monggo Mas. Nggih, Mbah. Namung ngantek lek namung lendronjong niku mboten wonten. Nggih. Kakane ra dintekke iki teh. Nah. Rabu napa kan, Lek? Ampun. Rabu. Ah, niki mari jenggruk jagung. Oh. Nek sih ya sak ngene wae. Nek kate niku kepenake yo. Hah? Kak di video. Ah, nggih ora apa-apa to, Mbah. Kak di video. Ah, nggih. Karena gue hiburan ya, Mas. Karo nggo hiburan, Mbah. Nang omah engko mengko gawean terus Judeg mah. jujur. Iya, jujur sih. Rasa jujur Mas, jujurnya gelas tuwa. Iya jujur lho Mas, ngalor ngidul mengkuri jari-jari tangan iki. Ora apa-apa ning sore tuwa sehat ki seneng. Alhamdulillah. Regetek. Digedet. Nek sareng nggon kula ondol. Ondol, saking singkong lho niku. Nggih, sami. Nah, itu Sumatera apa? Kula Banjarnegara. Oh, Banjarnegara. Ya, tapi nek ondol nggon kula ora digoreng ngoten iki. Anak niku nganu. Oh, niku rak beda meleh, Mas. Niku dikukus niku apa? Apa kae jenenge? Tesih nganu, tesih napa jenenge? Tesih putih. Oh, niku saking gandum. Ini kan saking singkong. Saking singkong. Oh, singkong ya. Nggih, nggon kula singkong. Islam kandel ya, Mas. Oh, enggak kok le jenenge anu ya. Ondol. Nek nggon kula ondol. Salaman ya, Mas? Nggih, Ane ki jalan-jalan. jalan-jalan. Mboten nggo mentan. Teng anu. Hati-hati pelaku kok. Kenapa yo suge bari noke. Iki yo jenenge wis ke pasar mulih jajan ngono Mas.
Makanya kudu cemplung. Mboten nyepeda kok. Ah nggih. Nggih ning nganggo kena cemplung nika to. Kadang kala no nggih. Lah renjak ketoke. Ah nggih no nggih. Kula rada lali asmane. Wonge lincah. Iku mau teko wis awan kok kek. Iki dileng nggih niki. Mboten niki mboten nemen. Napa? Mana to apa jenenge? Lah dronjong. Nggih. Nggih. Ning nggon cakro niku mandhap. Judule nggih niki perapatan Ini. Sekolah mangkat kabeh lego. Karo mangkat jan. Putrane sekolah. Sekolah, Mas. cek kimpul. Bol. Ina bojone. Bojone tak lu utama. Yo. 7.000. Tak be. Karo apa lek ake? Surah telongnya ben. Anu wis godhog kok dijangan. Jangan karo sopo. Nah, nek begitu. Dalamnya putih. Kuwi dhuwur kono kuwi. Oh, Dekete Pak Kardi. sebelah putih. Bawahe Pak Kardi. Bawahe. Pak Kardi kono aja. Ya yo nek mampir. Cek omah ijo nih biru. Nggih, omahe dhuwur, ngojoglo tulisane Wasono. Apa mangken iki kula panggih bapak jenengan? Bapake Akeh nang sawah ning kuwi yo njur mulai. Panggih berarti nembe mangken iki lho. Nggih. Sing gopit to. Panggih. Sing gopit nggo. Nanti panggih kali bapak jenengan. Sing gopit nggo. Prabu. Nggih. Panggih leres berarti. Jenengan munggah riki konten riki dalan Wasono. Gede to niku. Tulisane Wasono. Oh nggih. Omah biyen omah elek. Joglo. Omahe tenggar ngaten niku, Mbah. Nggih. Oh, aung Ini tengene Pak Sami Aji niku lho. kami aji sinten? Sami Aji sing dolile tuku lile niku lho. Ngene Pak Propo. Kempeng pae mergo minggur peling to, Ren. Wis apa? Nenek sedih. Maju serapan nek Pak. Ya lak sikene apa? Sensasi yo. Apa naro dimu mateng. Sak padha ember niki men payu 30.000 e. Nanti lek Wingi nek sapa sing entuk? aku. Aji kurang kulon. Pak. Derek. Ngantar sekolah.
Nah, sekeco banget dalamnya. Halo? Sekeco. Ngaten menika Mas. Benguk sebangsa koro. Oh, nggih. Namanya niku benguk. Nggih, bahan tempe bengok berarti. Ya, nggih Mas. Oh. Niki le panen piyambak. Oh, nggih. Nggih. Nah, isinipun ngaten menika. Iki bar di PP. Bar di PP terus dipecahi isinipun ngaten menika. Bar niku terus dinapake. Nah niki nek ajeng didamel tempe niki digodhog direbus ngoten lho. Nggih. Digodhog, mangke pun digodhog lajeng diganti toya niki di iris-iris ngoten dibagi tiga napa kalih ngoten kajenge babar lah. Ngaten mangke lajeng disukani namanya usar. Usar niku napa? Usar niku obatnya supaya menjadi tempe. Menawi ragi menika kagem damel tape, ning nek usar kagem damel tempe. Oh, Jadi piyambak-piyambak ini sebangsa ragi ngoten. sejenis lah nggih. Sejenis nggih. Anu nggih kegiatan Mas. Terus pun yuswane pun 8 desa 6. Kula Nggih. 8 sekawan. 10 sekawan. Inggih. Sehat banget, Mbak. Pangestunipun nembe kula sontekaken kula wi. Ning napa? Raosipun menika lemes-lemes capek ngoten. Aduh, Mbah, dadak digaweni wedang jenengan iki. Ning mriki mboten iso tuku teh namanya jarang. Ah, maniku sing sehat. Nggih, Mbah. Matur. Iki Mas. Nggih. Apa dia? Cekap, mriki mawon cekap. Iki Tun ngono, Mbah. Dar Mas dijuk kali Nggih, anggur. nggih. samang tumbas sing adol kula tunggale niki. Wah. Oh, bawang. Oh, alah. Nggih jarak pinten nggih? Sekitare 7 kilo wonten lho. Nggih. 7 kaping kalih. Sekawan welas. Nggih. Godiane sebelah pundi? Kemudian sebelah Utara. daerah Sleman mriko. Mboten lek mados rumput. Sedayu bablas. Presa Sedayu dereng. Nggih. Nah, Sedayu ngaler 6 kilo. Yen miyos anu perapatan Sedayu niku. Ah, nggih, lurus mriko. Nyepeda. Niku ondel-ondel niku. Niku wonten krondo ageng kilane wonten krondo ageng mangke nginggil tumpangi kuntilang napa bagor ngoten. Lho, saking mriki nggih sekitarane jam 6 menawa jam 7, mangke dugi ngriya nggih jam 1 utawi 12 ngoten. Nggih mboten. Nih, lembune nih. Lembune niku anake kalau mben kula sadhe. Lembune pinten jumlahe? Namung niku sakniki kan. Kan setunggal. Nggih. Ini babon tapi. Nggih. Nika cempene setunggal. Mergane namung setunggal, pisange niki wong wingi rak kenduren. Wonten acara napa, Pak? Acara Anu kawan doso 40-an. dinten 40 hari yang mboten wonten rak iki di 40 hari, 7 hari, Nggih. 100 hari 1000. sampai 1000 gitu. Nah, pikantuk setunggal niki kula Asam lambung mboten. asam lambung tasipun mboten dikurangi lene Oh, dipisah. jenengan kagungan asam lambung. Nggih. Wingi kas kula presak. Ini sakniki pun sehat mulai. Kula sukane ke atas purun mantu Iya, ke Dad. mantu. Niku mboten jenengan. Napa? Kates Gara-gara patek. kerja ten mriku. Gadah ning
kala mangsa niku dikumpulke mangke terus di jak kesah teng restoran sedaya ngoten dadi remen ngoten lho Mas. Penelitian. Oh, teng anu. Kaya pusat studi ngaten nggih. Nggih. Dalam sak gedene ngaten iki mung Wong loro Mas. wong loro. Wong loro Mas. Ambiyen yo kentek Mas do lunga ya. Anak-anak niku Ben minggu mriki Mas. saben seminggu ini mesti do mriki do ndugeni. Anggen dagri kula. Sing- Perumahan niku lho Mas, Perumahan. Kasuang. Sawah niku. Sawah Nggih. niku. Niku kula dek tasih nom pernah damel diri kono. Ora nampa lho pun. Cetae panganan gabah. Oke. Namun Pak Eri ki mon niki rada geser ngoten, cagake geser ngoten. Riyen dek wektu wonten Gempa. gempa rumin. Berarti niki sing umur 200 tahun lebih niki. Ingkang menika kalian Jesse Bakun menika. Nggih. Niki pun diganti bapak kula sing iki. Sen kayu jaman riyen Niki kayu namanya kayu nongko. kayu nongko nggih. Nggih. Nek jaman riyen kalih jati remen menika yang Jaman riyen. Nek kayu Sebabnya jati- napa? Dalem? Sebabnya napa? Sebabipun nek kayu jati niku mangke dangu-dangu iso kropok tengah ngoten. Anu. Nek iki namung enteng. Oh nggih. nggih. Dadi saya dangu saya enteng ngoten. Ning kekiyatane Nongko. kiyat menika. Tahan suwi lah nggih. Dalem? Tahan suwi. Nggih, nggih. Nek kain-kain sing dingge niki jenenge napa to, Pak? Niku ya namine napa niku sing niku pernah wonten ning Kobong niku Mas. Riyen pun tau wonten Kobong niku. Dadi Oh. riyen wonten kesenian ketoprak ngoten Mas. Nggih. Yo lampune niku dicantelke ngeten iki. Lampune Oh. mobile ngobong niku nek niku mboten wonten niku. Nggih. Nek niku wonten napa niku namine jeneng Supen. Nek pager lah bola-bali ganti nggih. Dalem Pager. dinding niki. Nggih. Nggih, nggih. Kasih model kuno ajeng didamel. Masane foto ndak mampu. Kok ini batene kasih konan. Kirane wis diberkahi karo Gusti Allah umur panjang ngoten lah. Nggih. Kantun manut kisane pangeran. Manut titaing Gusti. Nggih, kisane Gusti Allah nggih. Supaya wong ki duwe pikiran nek susah iso aja susah nang bali nang kesenengan. Niku nek saged dadi nek nggon buku wonten seratan nek ndekku ndekmu nek ndekmu dudu ndekku ampun ngame-ame barang yang liyan sing Nggih, mboten nggih. bener. Nggih, laras. Nggih napa mboten? Nggih, nggih. Gini nek luput nggih. Mboten napa-napa. Ning kula pedoman kula ngaten menika. Nggih. Maksude ndekku ndekmu niku seneng tetulung dhateng Tiyang. sesami. Nggih. Kula ya mengalurake dongeng tiyang sepuh. Nggih. Nek saged dilampahi. Gini mboten saged terserah kadang teng donya niku isine ana barang apik kudu ana ala gitu Mas. Nggih. Ana sesebutang ala ya mau ana sing apik. Isine teng donya niku uga pirang-pirang werna ning disebutke namung werni kalih nggih. Napa niku? Lho,
wonten padang wonten peteng. Ah nggih. Wonten lanang ana wedok rak namung mrene kali sedaya. Nggih, nggih. Ana bener, ana luput, ana apik, ana ala. Ning nek Gusti Allah ning pangertosan iki ndonga ya Mas. Nggih mboten apa. Dawuhe Gusti Allah wonten kitab suci bena agama napa mawon rak sae. Gitu. Nggih. Sae ane ajeng slamet senajan ana masalah sing ribet ki kudune ya tumindak sing seneng manut dawuhing Allah. Ning kula lho kan. Nggih, leres niku. Nggih. Niku leres. Nek saged ya wong niku aja ming omong ya karo dilampahi sak mampu. Nggih, leres banget niku. Nah, nggih. Namung gang 1000 meter niku ombo Nggih banget. mergi niki ngoten. Dhuwur nek dhuwur ya ming bambing niki, Mas. Sini Kali pun dek, watese kali ngene anu. Pak Kardi Kardi. riku niku ngoten. Oh. Mbah niki nun sewu gandeng wekdal pun siang. Inggih. Kula tak nyuwun pamit niki matur nuwun pun Inggih. dicaosi. Dar niki. Nggih pun Iya. cekap. Matur nuwun sangat nggih. Mbah. Matur nuwun Siap. jenengan lenggah kampir mriki kula mboten saged napa nggih nyukani napa-napa. Wah niki wis Namung kula suwun ngodinonga jenengan le pinanggih rak sek niki ta. nggih, nggih. Sampeyan kula dongake le pados rezeki Amin. lancar, Nggih. pinaringan sehat. Amin, Mbah. Sedaya-sedayanipun sing berkahi Gusti Allah. Nggih, amin. Kula ya mang dongake Nggih. ben Semanten ugi. sehat, awet urip, momong anak putu penggawean remen. Nggih. Ngodinonga yen badhe kundur sugeng kundur. Matur nuwun lho, Mbah. Sesuk pinanggih melih. Insyaallah, Mbah. Kula cakete nota pangan niku nggih kathah kok sederek. Derek jenengan. Nggih, nggih. Niki diasta. Nggih, Mbah. Matur nuwun sangat lho wis Nggih, digawani nggih, nganu. nggih. Pamit ke Mbah Putri. Pisangnya di Nggih. terwingking iku. Pun nek misalnya repot nyuwun Sampun mangke. dipamit ke mawon. Dihampirke ngene Pak Wasono. Nandhap panjenengan. Pun kenal kali Pak Wasono. Sampun. Oh, pun Wah. kenal kali Pak Wasono. Kayak nopo nih jenengan nyuci. Pun sewu. Nih tak terasan nggih, Mbah. Oke, Matur nuwun sangat lho. Jangan terus ikut dadine. Ah nggih. Parang-parang nggih, Mbah nggih. Enggak.